katulad Johnny. Apa sih kebelok wae kono ning kuri iki? Gatel. Gatel. Oh, gatel ya. Kono kumpul dhewe. Pada baik kan ono nganggone gesper. Iya ningan. Sip. Paeng apalagi nome ya. Ya semene ngaco. Ya paeng apa aja cemburu pula. Ibu mah pada cemburu, Cek. Lah. Ibu Pak pada cemburu. Ya Allah, sing joget nom-nom banget ya. Enggak tenok Mas Nom kabeh sing joget iki. Kalau sampe nembange bocah SMP, Jo. Kulah tonggoni
kurang dalam.